Rasulullah wa ijazah Assalamualaikum warahmatullahi khususnya muslim di hati kita Muhammad Al-Bari'i wa ila jami'i masyaykhina wa masyayikhum wa awliya'iha al-hayat wa ila jami'i muassisi jami'i tabi'in ulama wa jami'i muassisi jami'i mu'tabar ulama Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Rabbi firli wa liwalidayya wa lil mu'minin. Monggo Kyai Aziz pinanganten nggih. Ngaturaken istighfar saking Kyai Subhan. Dina menika mboten saged hadir wonten pinten-pinten acara. Ada juga acara di pagi hari ini ingkang mesti dipun rawuhi dening pun Kyai Subhan. Dados nyuwun lekali lari manah panjenengan sedaya yang berikung boten saged rawuh wonten ing Jamiah Tabi'in Ulama. Bombong nggih. Bong. Cimbong. Bismillahirrahmanirrahim. Qala al-musannif rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana bi ulumihi fid dharain amin ya rabbal alamin. Bismillahirrahmanirrahim. Tsumma intaqala ila bayani ilal ahadits wa bada'a bi'tiradi man bi'tiradin min qailin lam yusammihi. Qala inna najidu minal ahadits an Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Bismillahirrahmanirrahim. Tsumma intaqala kali pindah sapa Imam Syafi'i ila bayani ilalil ahadits maring nerangaken mertelaaken pira-pira ilah hadis. Wa bada alang nawini sapa As-Syafi'i bi'tiradin kelawan merlawani min qailin saking wong kang ngucap lam yusamihi kang ora ngarani sapa Syafi'i ing qail. Qala kang ngucap sapa qail ucape inna najidu minal ahadits an Rasulillah. Inna sedune kita iku najidu nemu sapa ingsun minal ahadisi saking pira-pira hadis an Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Nemu ahadis saking pira-pira hadis fil Qur'ani dan Al-Qur'an misluha kang utawi sepadane hadis iku nasan wa ukhra lan ingkang liya misluha kang utawi sepadane ukhra fil Qur'ani ing dalam Al-Qur'an jumlatan kelawan gemblengan wa fil ahadisi lan ing dalam pira-pira hadis minha iku setengah saking ahadis aksaru utawi luwih akeh mimma ketika perkara fil Qur'an ing dalam Al-Qur'an wa ukhra lan ahadis kang meneh iku laisa ora ana iku minha saking ukhra fil Qur'an ing dalam Al-Qur'an apa syai'un suwiji-wiji. Wa ukhra lan utawi hadis kang liya iku muttafaqatun den sepakati. Wa ukhra lan utawi hadis kang liya iku mukhtalafatun den sulayani. Wa ukhra lan utawi hadis kang liya iku nasikhatun pira-pira hadis kang musah wa mansukhatun lan kang musah. Wa ukhra utawi hadis kang liya iku mukhtalafatun den sulayani laisa kang ora ana fiha ing dalem ahadis apa dilalatun dilalah ala nasi ing atase perkara kang musah wala maksudin lan ora perkara kang musah.
Wa ukhra lan utawi ahadis kang ya iku fiha iku tetep ing dalam ukhra nahyu Rasulillah sallallahu alaihi wasallam utawi cecegane Rasulullah. Fayaquluna tumuli pada ngendika sapa ulama ma utawi perkara naha kang nyegah sapa Rasul anhu saking ma iku haramun haram. Wa ukhra lan utawi ahadis kang liya iku fiha iku tetep ing dalam ukhra nahyun utawi penyegah. Fayaquluna tumuli pada ngendika sapa ulama nahyuhu wa amruhu alal ikhtiyari. Nahyuhu utawi nyegah Kanjeng Nabi wa amruhu lan utawi perintah Kanjeng Nabi iku alal ikhtiyari ing atase permilih. La ala tahrimi ora ing atase ngaromaken. Sing tahtimi mboten apa mboten? La ala tahtimi napa la ala tahrimi? Tahrim kan? Ropak napa tak? Tak tahtim ada nggih? La ala tahtimi. Ya, aswab la ala tahtimi mboten la ala tahrimi. La ala tahtimi ora ing atase netepaken bitai alif lam ta terus ta ya mim tahtimi tak asbab la ala tahtimi asal kata hatmun itu wajib atau harus. Asbab la ala tahtimi alif lam ta ha ta ya mim. Nggih. Kumana jidun nuli keri-keri nemu sapa ingsun ing sira kabeh. Tadhabuna hale pada budayan sapa ira kabeh ila ba'din nawahi maring sebagian piro-piro pejajahan. Al mukhtalifati kang beda-beda minal ahadis saking piro-piro hadis. Duna ba'din kudu sebagian kang liya. Wa najidukum lan nemu sapa ingsun ing sira kabeh tuqisuna hale padang nyasaken sapa sira kabeh ala ba'di hadisihi ing atase sebagiane hadise Kanjeng Nabi. Tsumma yakhtalifun li beda-beda apa qiyasukum qiyasira kabeh alaiha ing atase ahadis. Wa tatrakuna lan ninggal sapa ira kabeh ba'don ing sebagian fala tuqisuna nuli ora padha ngiasaken sapa sira kabeh alaihi ing atase ba'dhan. Fama mau utawi apa iku hujjatukum hujjah ira kabeh fil qiyas ing dalam masalah qiyas fil qiyas ing dalam qiyas wa tarkihi lan tinggal qiyas. Tsumma taftarikuna nuli padha pisah-pisah sapa sira kabeh ba'du ing dalam sawise ikhtilaf ba'du ing dalam sabisa ikhtilaf. Faminkum mongko iku setengah saking sira kabeh man utawi wong iya truku kang tinggal sapa man min hadisihi saking hadise man asyai'a ing suwiji-wiji wa yakhudhu lan ngalap sapa man bimislil ladzi kelawan sepadane hadis karo kang tinggal sapa man au afa utawa li apes minhu saking alladzi apane isnad dan piro-piro sanade apane isnad dan piro-piro sanade. Wa afadhalan masyhurakan sapa Imam Syafi'i rahimahullah fi bayani ilalil ahadisi ing dalem mertelaken piro-piro ilate hadis bi aqsami syarhin kelawan nuli bagus-bagus ing penjelasan min jihati saking arah-arah tulqiha kang nampak ing ahadis ulbiha kang nampak apa jihad ing ahadis an Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Tsumma takallama tuli bicara sapa Imam Syafi'i anna sikhi sunnati saking nasih sunnah wa mansukhiha lan mansuh sunnah. Wa dorobalan gawe sapa Imam Syafi'i ala dalika ing atase mengkono nasih sunnah wa mansukhiha
gawe al-amsilata ing pira-pira contoh al-kasirata kang akeh. Wa atalan kali sapa Imam Syafi'i bi ahadits kelawan pira-pira hadis iddatan ingkang bilangan takhtalifu kang beda-beda apa hadis fi dhahiriha ing dalam dhahire hadis. Fa bana tumuli jelasaken sapa Imam Syafi'i wajha ikhtilafiha ing wajah perbedaan hadis wa kaifalan hale kaya apa yakunu ana apa amalul mustahidi tindakane mustahid fil jam'i ing dalam ngumpulaken awit tarjih utawa ngumpulaken bena ing dalam antaraning hadis. Kemudian Al-Imam Syafi'i juga menyoroti tentang ilalul ahadis, ilat atau cacat dari sebuah hadis. Ketika hadis wonten cacatipun, itu biasanya cacat itu berada pada sanad. Cacat itu mayoritas atau yang paling banyak itu berada pada sanad. Kalau matan hadis itu boleh dikata begini, jarang sekali terjadi cacat. Adapun perbedaan matan hadis itu memang wonten. Ada perbedaan matan. Satu masalah tapi dengan jawaban yang berbeda. Enggak sampai sering melaporkan ketika Sayyidatina Aisyah bertanya kepada Rasul, Nabi, apakah ada kewajiban yang harus ditanggung oleh seseorang yang punya harta benda selain kewajiban membayar zakat? Dipun jawab dari Kanjeng Rasul dari riwayat saking Imam At-Tirmidzi dari Kanjeng Nabi, laisa fil mali illa zakatun. Tidak ada suatu kewajiban dalam urusan harta benda kecuali zakat. Tapi Imam Ibnu Majah dalam sahihnya mengatakan jawaban Kanjeng Nabi bukan laisa fil mali illa zakat, tapi inna fil mali haqqan siwa zakat. Inna fil mali setuhune iku tetep ing dalam harta benda haqqan maujud hak siwa zakati selain zakat. Berarti ada kewajiban-kewajiban yang lain selain kita wajib membayar zakat. Itu perbedaan yang kemudian dinamakan perbedaan dalam matan atau isi hadis. Tapi singkatan itu perbedaan itu berada pada level sanadnya. Wa bada'a bi qiradin min qailin lam yusamihi qala inna najidun al-ahadits dan seterusnya. Pertama Imam Syafi'i menggambarkan tentang orang yang berbeda pandangan, ya, menentang orang yang berbeda pandangan dengan Imam Syafi'i, tapi beliau tidak menyebutkan nama daripada orang tersebut. Orang itu mengatakan inna najidu fil minal ahadits fil Qur'ani misluha nasun wa ukhra misluha fil Qur'ani jumlatan wa fil hadis minha aksaru mimma fil Qur'an wa ukhra laisa minha fil Qur'an syai'un wa ukhra muttafaqatun wa ukhra mukhtalafatun wa ukhra nasikhatun wa mansukhah wa ukhra mukhtalifatun laisa fiha dilalatun an-nasi mansukhin wa ukhra fiha nahyun li Rasulillah fayaquluna ma naha anhu haramun wa ukhra fiha nahyun fayaquluna nahyuhu wa amruhu ala ikhtiyar la ala taqdim. Orang tersebut mengatakan kami menemukan beberapa hadis yang juga sejalan dengan Al-Quran. Ada juga hadis yang tidak sejalan dengan Al-Quran. Ada hadis yang disepakati, ada hadis yang dipertentangkan. Ada hadis yang menyalin nasul Quran. Ada hadis yang menerangkan tentang larangan dari Rasul,
Tapi kemudian orang-orang mengatakan bahwa larangan itu bersifat mutlak keharaman. Ada juga hadis yang menerangkan larangan dari Rasul, tapi kemudian para ulama mengatakan bahwa larangan ataupun perintah tersebut tidak bersifat pasti, hanya bersifat ikhtiar. Silahkan mau memilih yang mana. Tsumma najidukum tadhabuna ila ba'di nawahi al-mukhtalifah min al-hadis. Duna ba'di wa najidu tuqisuna ala ba'di hadis. Kemudian kami bisa menemukan orang-orang yang tadhabuna itu artinya lepas atau meninggalkan hadis. Sehingga kemudian orang-orang itu mengiaskan sebagian hadis, tapi sebagian yang lain juga berbeda pendapat dengan kias tersebut. Wa tatrafuna ba'dhan fala tuqisuna. Ada juga yang meninggalkan hadis dan meninggalkan kias. Fama hujjatukum fil qiyas wa tarakahu tsumma tarikuna ba'du. Kira-kira apa alasan dari kamu sekalian mengenai kias? Ulama sambil menerangkan wonten ulama-ulama yang menjadikan kias sebagai dalil hukum, termasuk Al-Imam Asy-Syafi'i. Tapi juga ada yang lebih mengutamakan istihsan. Afadha fi bayani ilalil hadis bi ahsani syarhin min jihati tawqiha Rasulillah. Dalam kitab Ar-Risalah tersebut, Imam Syafi'i menjelaskan panjang lebar tentang ilalul hadis, tentang ilat-ilat yang hadis dengan panjang lebar, ya, dengan panjang lebar. Bahkan beliau juga memberikan contoh-contoh yang banyak tentang ilat-ilatnya hadis yang menyebabkan kemudian hadis itu dikatakan sahih atau hasan ataupun dhaif. Ya. Wa ata bi hadis iddatan takhtalifu fi dhahiriha. Imam Syafi'i juga memberikan contoh-contoh hadis yang jumlahnya lumayan banyak, yang terlihat berbeda secara dohirnya. Pernah ketika Al-Imam Al-Bukhari nembe mawon rawuh wonten ing Mesir, karena kemasyhuran daripada Imam Al-Bukhari, banyak orang yang anak sing simpati, tapi banyak pula yang langsung simpati nopo. Iya, menentang secara langsung rawani atas nama besar Imam Bukhari. Ketika beliau rawuh wonten ing Mesir, niku ulama-ulama sing boten simpati kalian Imam Bukhari niku badhe ngetes. Niku tiyang jare wong ahli hadis nyacok len kehebatannya sampai kemana, pemahaman tentang hadis sampai seberapa. Akhiripun wonten tiyang sedasa ingkang sowan rawuh dhateng Imam Bukhari. Niate pan apa? Ngetes. Iya. Niate pan ngetes. Niki leres apa mboten? Tiyang sedasa rawuh sowan dumateng Imam Bukhari. Masing-masing orang itu membawa pertanyaan sedasa dengan pertanyaan yang berbeda-beda. Jadi satu orang mau menanyakan 10 macam hadis, satu orang menanyakan 10 hadis, satu orang menanyakan 10, jumlahnya beda 100. Yang ada pertanyaan yang ngaten, ya Imam, niki wonten hadis kada lagi. Niku rawine fulan. Niku leres napa mboten seh. Jarene Imam Bukhari la adri. Belum ada sahih. Pertanyaan kedua, wonten hadis ngaten, sanadipun ngaten Kyai. Niku leres napa mboten?
Kulo ki mboten ngertos. Lah dene mboten ngertos nedaya ora. Sampai orang yang pertama selesai 10 pertanyaan tidak ada yang dijawab oleh Imam Bukhari. Ya. Kembali orang yang kedua nakokaken. Apunten saya, wonten hadis ngaten berapa sama boten. Nah, adri. Awit siji nganti 100 la adri. Akhirnya mau sebelum lah jebule cek-cek. Jebule cek. Cek ya Allah. Akhirnya ngaten dari Imam Bukhari. Hadis ingkang panjenengan aturaken kula mboten ngertos. Sebab ngertose kula hadis yang pertama teng niki sadate ngaten fulan an fulan. Sing mau takon nyimak kok. Bener kok. Itu ya. Itu hadis yang pertama. Hadis yang kedua hadisnya ngaten niku sanate sing leres ngaten berangkat dari hadis yang 1 sampai hadis yang 100 jawab sisan kira sama hebat di takon nipil jawab nipil taruh takon nipil jawab sisan dari itulah kemudian ke-10 orang itu mengakui keahlian Imam Bukhari dalam masalah hadis. Kenapa kok dari awal mengatakan la adri? Sebab hadis tersebut dengan sanad yang lain itu enggak ada. Sing bener itu yang disampaikan oleh Imam Bukhari. Bismillahirrahmanirrahim. Wa takallama ba'da dzalika fi tasbiti khabaril wahid. Fa'afadha al-bayana fi hujjatihi wa dzalika awwalu ma kataba. Wa takallama lan bicara sapa Imam Syafi'i ba'da dzalika ing dalem sawise mengkon nasih sunnah fi tasbiti khabaril wahid ing dalem netepaken khabar wahid. Fa'afadha tumli masyhuraken sapa Imam Syafi'i al-bayana ing penjelasan fi hujjati ing dalem dadi hujae khabaril wahid. Wa dzalika utawi mengkono khabaril wahid iku atwalu maluih dawa-dawaning perkara kata bakang nulis sapa Imam Asy-Syafi'i. Kemudian Imam Syafi'i juga berbicara menyoroti tentang khabarul wahid. Khabarul wahid itu hadis yang diriwayatkan hanya oleh satu orang. Khabar wahid bisa jadi itu sahih, bisa jadi mungkar, bisa jadi matruk. Tergantung posisi rawi ingkang nyampaikan. Ketika rawi satu itu adalah rawi yang sikoh, seorang rawi yang sikoh, tapi kemudian rawi itu tidak sama hadisnya dengan rawi-rawi yang lain, maka hadis yang disampaikan oleh rawi seorang itu namanya hadis syadz, namanya syadz. Contoh ada contoh. Wonten sekalipun rawi ingkang dawuhaken yaumu arafah wa ayyamu tasyriki ayyamu aklin wa syurbin. Manane hari Arafah dan hari tasyrik adalah hari untuk makan dan minum. Berarti Arafah ora usah puasa. Bermangan sih. Tapi hadis itu bertentangan dengan riwayat-riwayat rawi yang lain yang lebih banyak. Umumnya yaumu arafata umumnya ayyamu tasyrik ayyamu aklin wasyurbin, bahwa dinane mangan itu dina tasyrik dudu arafah, tidak memasukkan yaumu arafah. Ayyamu tasyrik ayyamu aklin wasyurbin, bahwa dina tasyrik tanggal 11 kali 11 itu hari dimana kita untuk makan. Arafah sih, Arafah apa? Sunah puasa. Dari satu orang yang mengatakan yaumu arafata wa ayyamu tasriki yaumu aklin wasurbin, niku nggih tiyange wonge sikoh. Wonge sikoh bisa
percaya. Tapi walaupun bisa dipercaya, tetap hadisnya itu dinamakan syad. Syad gue apa ya? Cara kita mana ini terakhir paham ya? Apa? Sejen, orang umum. Terus bagaimana penerapannya? Sementara yang meriwayatkan itu orangnya sikoh. Maka penerapannya yaumu arafata wa ayyamu tasyriki ayyamu akli wa surbi iku kanggone wong-wong sing lagi ibadah nang Arafah. Lagi ibadah haji. Tanggal 9 Dzulhijjah orang-orang yang sedang berwukuf di Arafah niku apike aja puasa. Pun pada mangan sing enak monggo disambi. Dinong. Dereng wonten yang plus temen. Burungan anten. Puasa. Niku anggar sing nyampekaken khobar wahid itu orang yang bisa dipercaya. Niku dados syed istilahnya. Beda karo sing nyampekaken khobar wahid itu kredibilitas atau tingkat kepercayaannya itu sedang-sedang saja. Biasa-biasa bae wong wis nyampekaken. Maka hadisnya itu tergolong menjadi hadis mungkar. Ya. Mungkar itu bukan berarti apa ya istilahnya? Tidak dikenal. Tidak dikenal, iya. Maknanya tidak dikenal. Mungkar tapi lakan akhirnya apa dia? Iya. Tidak dikenal, ya. Mungkar. Satu contoh ngaten. Wonten hadis man aqama as-sholata wa ata zakata wa hajja wa qarada fa dakhalal jannah. Sing sapane wong lakoni salat, bayar zakat, puasa, haji, muliakan tamu mlebu swarga. Hadis niku di antara rawine wonten sing jenenge sinten nggih? Sinten? Si intinya bahwa menyatakan bahwa hadis itu adalah marfu. Menyatakan marfu. Marfu itu berarti hadis bersandar kepada Rasul. Padahal dari ulama atau ahli hadis, rawi-rawi yang lain mengatakan hadis itu bukan marfu, tapi mauquf, hanya sampai kepada sahabat. Jadi pernyataan sing sapane wong salat, zakat, puasa, makan haji, menghormati tamu, mlebu swarga, niku hadisnya hanya sampai kepada taraf sahabat. Artinya mungkin sing ngomong niku sanes Nabi jelas, tapi para sahabat. Tapi dari rawi tersebut mengatakan ini marfu, ini dari Rasul. Padahal tingkat keterpercayaannya hanya sedang-sedang saja. Akhirnya umpama riwayatakan hadis piyambekan kesohehannya itu dipertanyakan. Contohnya ngaten wonten tiyang yang salah tingkatan itu mau biasa. Suatu ketika mengabarkan bahwa pasar Tegal kebakaran. Singkatnya mau dewek tok lah kawong dia ngabari anak pasar kebakaran. Maka yang pasti orang-orang yang mendengarkan kabar itu tidak langsung percaya. Tidak begitu dipercaya. Masalahnya kadang wong ya sering anak gelem-gelem kayak gue. Beda karo wong sing mesti ibaratnya wong mau memang terpercaya teman. Ya pula lah. Ya. Terpercaya suatu ketika ngabari ada peristiwa kebakaran karena dipercaya gayanya memang asli wong Tegal, uripe mburi pasar Tegal. Ngabari kalau senaten yang ini dipercaya. Ketiga, kalau rawi yang menceritakan hadis itu sendirian dengan tingkat kepercayaan yang rendah, mau sing pertama dhuwur arane syad, angger sedeng-sedeng arane mungkar. Anggur sang saremaning tingkat kepercayaannya rendah. Ini apa sih? Ya sering ngawat ya. Dengan tingkat kepercayaan yang rendah, maka hadisnya namanya matruk. Hadis matruk itu
walaupun masih tergolong hadis, tapi hukumnya kayak dene hadis maudhu. Hukumnya kayak madu. Nah, tidak bisa dijadikan hujah, bahkan haram untuk dijadikan hujah. Karena tingkat kepercayaannya yang rendah. Matrukuhu ma wahidun bihi farad wa ajma'u li du'fihi fa huwa karad. Bahwa hadis matruk itu hadis yang diriwayatkan dari seseorang dengan tingkat sikoh yang rendah. Ulama sepakat bahwa orang itu dhaif dalam riwayatnya. Hukumnya kayak dene hadis maudhu yang harus dibuang. Bismillahirrahmanirrahim. Samunit maning. Baca Aziz sampai jam 11. Thumma takallama 'anil qiyas wal ijtihad. Oh, dihubungi. Thumma takallama 'anil ijtima', Thumma takallama nulikari gunuman sapa Imam Syafi'i 'anil ijma'i saking masalah ijma'. Wastadalla ala dalil sapa Imam Syafi'i lahu maring ijma' bima kelawan perkara sahabat kang tetep apa ma'an Rasulillah sallallahu alaihi wasallam minal hissi saking gegerehi an luzumi jama'atil muslimina saking ala luzumi jama'atil muslimina ing atase ketetepane kumpulane wong-wong muslim. Wa qala lan dawuh sapa Imam Syafi'i innahu la maknan lahu illa luzuma ma alaihi jama'atuhum. Innahu sunai kelakuan ikulah makna orang makna iku maujud lahu kaduwe luzumu jama'atul muslimin illa luzuma ma kejaba ketetepane perkara alaihi kang iku tetep ing atase ma jama'atuhum utawi kumpulan muslimin. Minat tahlili saking oleh ngalalaken wa tahrimi lan oleh normaken wa ta'ati lan taat fihi ma ing dalem masalah tahlil wa tahrim. Imam Syafi'i juga menyoroti menyikapi tentang ijma dan menjadikan ijma sebagai dalil hukum sesuai dengan apa yang disampaikan oleh Rasul, bahwasanya ijma itu untuk mengumpulkan atau mengikat jama'atul muslimin, sehingga beliau al-Imam Asy-Syafi'i dawakan la makna lahu illa luzumama alaihi jama'atuhum minat tahlil wa tahrim. Tidak ada arti tentang masalah ijma kecuali untuk menetapkan perkumpulan-perkumpulan orang muslim dalam hal masalah menghalalkan satu masalah atau mengharamkan satu masalah dan taat atas kehalalan dan keharamannya. Tsumma takallama 'anil qiyas wal ijtihad. Muli kari-kari bicara sapa Imam Syafi'i 'anil qiyas saking masalah qiyas. Wal ijtihad lan masalah ijtihad. Wa qala lan dawuh sapa Imam Syafi'i innahuma ismani lima'nan wahidin. Innahu mastuhune qiyas lan ijtihad iku ismani aran loro limaknan kadue makna wahidin kang siji. Wa dzakara lan nutur sapa Imam Syafi'i lil qiyas maring qiyas nutur wajhaini ing wajah loro. Ahaduhuma kang utawi salah sijine wajhaini iku ayyakuna yanu ana apa asyai'u suwi-wiji iku fi makna asli ing dalem makna asal. Fala yakhtalifu maqarat fala yukhtalafu mongko raden persulayaken apa al-qiyas qiyas fihi ing dalem ahad. Wa yakuna lan yeto ana apa asy suwi-wiji iku lahun iku tetep kaduwe sae fil usuli ing dalem pira-pira asale asbahun utawi pira-pira serupa. Wa dzalika utawi mengkono-mengkono sae iku yulhaqu den padaken apa sae bi aulaha kelawan luwih utama-utamane masbah bihi kelawan sae wa aksaliha lan kelawan akeh-akeh asbah apane subahan serupane fihi ing dalam sae
Waqad yasmalifulan terkadang jadi beda apa soal qaisuna wong kang padha nyasaken hada fi hada ing dalam ikilah syai waqt jalan gawe hujjah sapa Imam Syafi'i lil qiyasi maring qiyas wa anna ulan sunne qiyas iku minad dini saking agama wa wasa'alan jembaraken sapa Imam Syafi'i fil ikhtilafi ing dalam persulayaan an-nasi kang hukum minal ijtihadi saking ijtihad warawalan riwayataken sapa Imam Syafi'i hadisa Umar bin As ing hadise Umar bin As hadisa Umar bin As ing hadise Amr bin As rupane hadis anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam itu qala ya sapa Rasul idza hakamal hakimu fajtahada fa asaba falahu ajrani wa idza hakama fajtahada fakhta'a falahu ajrun idza hakama dalam nalikane mukumi sapa al hakimu hakim fajtahada numuli istihad sapa hakim fasoba nuli nunali bener sapa hakim falahu mongko iku tetep kaduwe hakim ajrani utawi ganjaran loro wa idza hakamalan ing dalem nalikane ngukumi sapa hakim fastahada nuli istihad sapa hakim fa akhta'a nuli luput sapa hakim falahu mongko iku tetep kaduwe hakim ajrun utawi ganjaran siji Itu termasuk anu gawe perpres apa peraturan mahkamah ya. termasuk Perpres. Gawe undang-undang. Imam Syafi'i juga nyoroti tentang masalah qiyas dan ijtihad. Ya. Bahwa qiyas dan ijtihad itu dua nama dengan arti yang sama. Ya. Dua nama dengan arti yang sama. Ya. Imam Syafi'i jelaskan nuturakan dalam kitab Ar-Risalah. Jadi qiyas itu mengandung dua pengertian. Ada qiyas yang memang ada asalnya, ada dasarnya, baik itu nasul Quran ataupun nasul hadis. Contoh mengenai qiyas yang ada dasar dengan nasul Quran, keharaman lare wong keharaman anak ngepret maring wong tua dibiasakan kalian ala takul lahuma ufin moni uf bioro li apa maning aja ngono sing loro lita moni uf moni gies ngepret ta wong kurane langka sing nerangake ngepret anane moni iya uf iya karena apa di sana ada wajah syabah ada titik kesamaan apa dalam rangka idaul warid kami maring wong tua muni bis artinya sing lara kapret ya sing lara kapret apa lara his angger wong tua diomoni his dening anak yakin larane nganti mati iya bener tambah kan dikapret ta apa matinya ya gue pilih lalen kan dikapret benar ngaten ya gambarnya ngaten satu apa ya istilahnya apa nggih satu bentuk kekerasan ya ada satu bentuk yang menyebabkan kita sakit angger sing nekakaken langsung Gusti Allah niku biasanya sampean luwih kuat sabar daripada si nekakaken melalui manusia. Contoh kayak panjenengan dipun paringi sakitnya apa? Sakitnya cononen paham? Apa ya? Wudu ngendas. Angger wudu nang mbok. Angger nang sirarane cono. Iya. Beda tempat beda nama. Dadarane apa? Dadarane apa? Nang mata anane bibir iya, padahal penyakitnya pada Gusti Allah nakdiraken panjenengan tenang penyakit conon ya diobati di pirang-pirang ya orang mari
baik. Tapi kuat sabar yakin. Bertahan sabar daripada sampean apa niki sirahe apa namanya? Sono lembut ya. Sumbukan Wong tas dikeplak tuh dipentung sirahe apa? Daripada benjuteng sirah karo tas dikampleng dari tanggane. Kira-kira lara di ati. Lara sang masak kita. lara di kampleng. Kalau pentung. Lara dikampleng kok ya. Padahal jelas kita pada bayar rasane. Tapi agar lewat wong bisa luwih Lara. Sakit hati loh maksudnya. Iya. Sakit apa? Sakit hati. Beda ke langsung sing pangeran mulane ngaten. Nanti ada pertanyaan. Nabi itu ada yang kategori ulul azmi. Ya. Kategori ulul azmi. Pertanyaannya kenapa Nabi Ayub sing jare moni uripe dalam keadaan menyandang sakit wae. Yo ya. Iya. Tapi kok orang termasuk ulul azmi. Padahal cara penghitungan sengsara apa mboten? Sengsara. Tapi kok kenapa orang termasuk ulul azmi? Sementara Nabi Nuh, Nabi Ibrahim, Nabi Musa, Nabi Isa, Nabi Muhammad itu termasuk golongan daripada ulul azmi karena cobaan yang menimpa ya, maring kanjeng Nabi Ayub itu langsung dari Allah. Tapi tantangan ataupun cobaan yang dihadapi oleh Nabi Nuh, Muhammad, Ibrahim, Musa dan juga Nabi Isa itu melalui umat. Itu dituakan biasanya angger melalui umat, melalui orang lain akan terasa lebih berat. Bismillahirrahmanirrahim. Wa ayyakuna syai' lahu min asli. Wahtaja lil qiyas wa annahu minad din. Imam Syafi'i membuat satu hujah alasan bahwa qiyas itu bagian daripada agama. Beliau menyadur hadis dari Amr bin As. Kanjeng Rasul dawakan idza hakamal hakim fastahada fa asaba falahu ajroni. Ketika seorang hakim beristihad dan kemudian mengambil keputusan dan keputusannya itu tepat, maka hakim itu mendapatkan 2 pahala. Ngukumi, tapi oleh ngukumi melalui istihad terlebih dahulu dan tepat keputusan hukumnya itu, maka mendapatkan 2 pahala. Wa idza hakama fastahada fasta'a walahu ajrun. Ketika seorang hakim menghukumi sesuatu sudah melalui istihad, tapi kemudian istihadnya itu tidak tepat, maka bagi hakim akan mendapatkan 1 pahala. Ulangi kata, kita tidak boleh menjustis, mengambil keputusan, menyalahkan antara Sayyidina Ali karo Sayyidatina Aisyah dalam terjadi perang apa ya? Perang Jamal. Ya. Ketika terjadi perang Jamal, satu kelompok berpihak ke Sayyidatina Aisyah, satu kelompok berpihak ke Sayyidina Ali. Ya. Karena apa? Keduanya sama-sama istihad. Sing bener di, sing salah di, yang pasti tetap mereka pun mendapatkan pahala. Jadi Sayyidina Ali ya sing bener inyong ya gue. Dari Siti Aisyah ya sing bener Siti Aisyah. Benar ngatain sih. Sebenarnya dalam perang Jamal itu lebih ada intrik memecah belah umat Islam. Sampai Abdul bin Zubair itu nangis. Beliau ikut pada barisannya Siti Aisyah. Setelah tiba di lokasi, dan si dia itu kan ini dari kafe, si biasa bulan kali bulan. Akhirnya Abdullah bin Zubair ya, membuang pedangnya, membuang tombaknya. Kalau sudah perang lah, kita ini pakai medan baik ya,
Begitu pula apa yang terjadi pada perang Siffin, perang Sayyidina Ali kalau Muawiyah, ya. Itu pun sesama sahabat. Walaupun kalau melihat rangkaian sejarahnya jelas Muawiyah itu memberontak, ya. Tapi tetap melalui ijtihad. Summa qala summa takallama anil ihtisan. Wallahu a'lam bishawab. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.